Dumateng ngarsan pun para undangan eling-eling sampun paripurna. Sak paripurnanipun eling-eling inggih menika ngibingipun kaki temanten. Dados tombokan nganten. Tomboke teng ngriku mawon apa munggah? Teng ngriku mawon nggih. Nek teng ngriku mangke muser ngeten nggih. Nggih. Niki monggo ingkang kagungan ponakan, duwe adik, duwe putu ingkang nami Rafa Fauzan Kamil, monggo sedaya kemawon sami tombok manten. Adicara ingkang salajengipun ngibingipun dalem nggih salap tengah ngri Pak. Munggah mawon, munggah mbek puter. Lah mangke puter ngeten nggih. Nah cek sehat kabeh, monggo ngibingipun kaki temanten kanthi gending kebo giro dados. Ibu-ibu rumiyin nggih, mangke sak paripurnanipun ibu-ibu, bapak-bapak. Ya dikalungi tok. Nanti suar. Awas nganteni di syuting. Ya didukno Gunung Sari gitu lho. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sira ladatola sipatola kula sejatining satriya. Dereng mantun ngenten bapak-bapak ingkang nampa. Nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Jangka kula nyuwun kangge anjernake tumindak ingkang luput. Pinanganten mangagem busana ingkang sampun kaunggulanipun busana
Pading galebyar pading cemlorot sumenare ngebaki salebeting wisma paliwahan rang sira obyar sumenar kadya sesotya tinarentes kang kinarya rengganing busana satemahan nambahi kawibawanipun pinanganten ingkang katingal pekik Sulistya ing warni wadananipun Sumunar lamun Cinandra sipating Jarma kadya Bathara Kumajaya mangejawata rong indriya mangu dadi dilereno pasgong punek gamelane leren lagi mudhun Sedyan nono yen lali marang sira besok dadi pendekare bangsa